Nuwun nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun saking Kuto Arjo. Santun, salam rahayu lestari budaya. Larane lara ora kaya wong kang nandang uyuh mangan ratoyan rajana dolan neng omah Makutu warang Padayanti ada ke semua ayo Aparanya sawangan iki awakku sing kuru Lopo muda lekanono nggonku nandang pronto witeng pari imen mari nggonku lara ati aduh Dedek semang arek rasa apa panjen teka mepaleng janot paring usada melingkang nandang uyang Sadurunge sutresna budaya patur milah putri ingkang satuhu kinurmatan panjenengan tasih sesarengan kalian keluarga campur sari saking Ngayogyakarta Hadiningrat bilih sesekeran kang kapiarsa nunjih muyung pangusing budaya Nimas Ayu Wisniani sugeng lenggah sugeng ekata semua ayo apanya sawangan iki awakku sing kurus lopo muda lekanono nggonku
Ringkang nandang loyo. Matur Matur sembah nuwun.